Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kula hormati takmir Masjid Al-Israq, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, jamaah ketakjian ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalem wekdal punika kita tasih diparingi kan Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasih saged nglampahi kewajiban kita sebagai tiang Islam inggih menika nglampahi salat Jumat kelawan jamaah lan kita tasih saged ugi ngaji sareng-sareng sabadanipun kita nglampahi salat Jumat punika. Salawat dan salam mugi-mugi terpunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarganipun sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampe dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sakniki pun teng bulan Desember. Nggih. Wis Desember akhir mengke badhe mlebet nak terjebak di masa yang terbaru ya. Nah, tahun baru. Dan Desember akhir niku biasane enek event Pak atau perayaan sing dikenal perayaan apa Pak? Natalan terus disusul apa tahun baru nek. Dan niku sing umum napa dirami akhir nanti kalau kita pun teng penghujung tahun. Lan biasane Pak nanti kalau kita bahas masalah apa? Natalan ini. Natalan itu saya sebenarnya pun apa Pak? Ingin menikah memperingati Maulite Kanjeng Nabi Sinten Yesus Kristus. Nak tiang Islam ini apa? Isa Ibn Maryam. Tanggal 25 Desember atau tanggal selikur selikur selawe saking bulan Desember. Secara umum tiang Kristen niku ngrayakake hari kelahiran Yesus Kristus sing dianggap napa juru selamat sing dianggap anake Gusti Allah. Dan biasanya Pak niku muncul pinten-pinten permasalahan mergo wong Islam niki kadang nggih seneng apa enot enotan, pokoknya enot gerbyuk mawon. Biasanya nggih enek sing semangat napa Pak ngucapno selamat hari Natal. Enek sing tumbas numbasno aksesoris atau tumbas aksesoris perayaan Natal Pak. Enek pohon cemara atau pohon Natal. Terus enek topi Santa Claus sing digawe cah cilik niku Pak sing warnane niku abang kalih putih niku. Niku umum-umum Pak niku teng jenengan misale dolan teng Kota Bojonegoro teng toko-toko besar niku biasane nggih ado aksesoris apa Natalan. Mergo pengin nyenengno anake ditukokno to napa mboten Pak? Tukokno. Sing nomor kalih niku kita niki pun teng era medsos Pak. Saat niki alam kita niki mboten setunggal Pak. Enek alam nyata, enek alam
mayang. Lah wong ucapnya selamat Natal wong napa? Wis pokoke pengin ngrayakno Natal niku. Nah yo wae Pak, jenengan ngriyo terus napa? Ndamel status, statusnya napa? Selamat hari Natal. Ya, niku saestu niku langsung napa? Boten. Nah, niki sing kita bakal kita bahas kali. Oleh sebab niku sing nomor setunggal Pak. Menawi kita tingali teng risalah Islam berkemajuan sing merupakan hasil Muktamar Muhammadiyah ke-48 minginane teng kota Solo. Muhammadiyah niku pun merumuskan risalah Islam sing berkemajuan. Teng mriku dijelasake bilih Islam sing kemajuan mbuwe Muhammadiyah, Islam niku kedah nggadahi 5 karakteristik sing diwastani napa al-khasa'is al-khamsu. Sing nomor setunggal, Islam sing kemajuan iku kudu mabniun ala tauhid. Pondasine napa tauhid. Sing nomor kalih, arju ilal Quran was sunnah. Islam sing kemajuan iku kudu bali teng Quran lan sunnah. Apa wae sing dadi cekelan apa Quran lan sunnah. Sing nomor tiga, ihya'ul ijtihad wa tajdid. Nguripake ijtihad lan tajdid. Artosipun mboten duweni pemahaman bilih lawang ijtihad niku sampun ketutup. Tutup pintu ijtihad niku sudah napa? Tutup. Artosipun kita masih tasik napa? Mengkaji permasalahan-masalahan agama. Niku sing diwasani napa? Ijtihad. Sing nomor sekawan niku tanmiyah al-wasatiyah, mengembangkan sikap moderasi dalam beragama. Niki penting Pak. Soale satrae Pak, prinsip iktidal atau tawazun atau wasati niku nggih enten teng Quran lan teng hadis. Misale winginane nalika kita napa bahas kitab jenazah, prinsip toleransi di dalam beragama niku pun dicontohake kali Nabi piyambak. Nabi niku nalika enek jenazah tiyang napa Yahudi lewat, Nabi ngadeg napa mboten? Ngadeg. Marot bihi, maksudnya marot bi Rasulillah apa jenazah tu jenazah. Faqoma, nalika enek jenazah lewat tengarepe Rasulullah, monggo Rasulullah napa ngadeg. Monggo para sahabat napa heran Pak. Lagi piye kok Rasulullah ngadeg nalika ana jenazah tiang Yahudi. Padahal tiang Yahudi niku tiang sing sering dikritik tenan napa Pak? Quran. Menawi jenengan maos Quran, bangsa sing sering dikritik kali Al-Qur'an. Bangsa sing dianggap brengkel Pak. Brengkel niku napa? Orang barang apik tapi mboten turun lampai malah nantang. Misalnya kayak enek tiang napa? Robo yang apik ngaji niku apik, diajak ngaji napa? Gak gelem malah nantang. Niku napa? Wong Yahudi niku ngertos barang apik tapi diajak nglakoni keapikan malah nantang. Lah, nalika enek tiang Yahudi mawon niku jenazah lewat tengah jenis Rasulullah, maka Rasulullah ngadep. Maka para sahabat negur, ya Rasulullah innaha jenazatu Yahudiin. Duh Rasulullah saat temennya niku jenazah tiang Yahudi. Kini lopo panjenengan kok tasik purun jumenen utawa ngadep. Maka Rasulullah ngapa Pak? Dawu alisat nafsan. Apa jenazah Yahudi niku mboten duweni napa jiwa utawa roh, maksudnya padha-padha menungso. Duduhake Pak, pilih prinsip toleransi di dalam beragama niku sampun dikembangake kali Rasulullah piyambak. Tapi moderasi dalam beragama niku dalam konteks napa Pak muamalat dunia wiya. Misalnya jenengan duweni kanca dagang mboten Islam Pak, tiyang Kristen. Angsal mboten Pak? Angsal. Jenengan
duweni bisnis, duweni kanca. Mboten muslim asal napa mboten ansal. Mergo kancane iki gak napa Pak, mboten Islam jenengan biduki, jenengan tipu ansal napa mboten Pak? Mboten. Nah, teng Al-Qur'an pun didhawuhake apa? La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatiluhum wa lam yukhrijukum min diyarihim antabaruhu wa tuksitu ilahim. Allah niku mboten nate larang kita nglakoni bareng keapian teng tiang-tiang kafir. Niku dawuh napa Gusti Allah, tapi dalam konteks napa Pak muamalah dunyawiyah. Nah, saat ini Pak, nak wis masuk babakan boten muamalat dunyawiyah. Contohnya masuk apa wilayah akidah. Angsal apa boten Pak? Boten angsal. Masuk wilayah ibadah. Angsal apa boten Pak? Boten. Misalnya jenengan toleransi beragama Pak. Apa sih salahnya nyebut Yesus niku salah setunggalipun oknum trinitas utawa sing diwasani niku anake utawa putrane Gusti Allah. Apa sih salah niku nak mbok ya agama Islam niku salah gede Pak. Niku si syirik. Mboten ansal niku. Terus apa salah sih awake misale napa ndugeni gereja mengke nalika napa Natalan jenengan derek napa misa Natal utawa kebaktian nalika nang talan sebagai napa Pak toleransi dalam beragama sama betul Pak utawi jenengan budal teng gereja mengke teng gereja selawatan bareng-bareng kali tiang Kristen demi napa Pak toleransi dalam beragama niku mboten angsal. Toleransi niku angsal tapi konteke muamalat duniawiyah. Nak wis babakan akidah, nak wis babakan ibadah niku prinsip kita napa? Lakum dinukum waliyatin. Lakum dinukum. Lakum kedua sira kabeh wong kafir musyrik. Dinukum agamamu sing awakmu nyembah napa? Berhala. Terus semua ada wali lan kedua ingsun wali dini agama kemudian menikah agama tauhid. Ayat ini penting Pak, makanya kita bahas bila sebab nuzul ayat ini, sebab apa? Sebab nuzul ayat ini tiang-tiang kafir Quraisy niku podo nekani kanjeng Nabi badhe napa Pak? Melakukan apa? Negosiasi dalam keyakinan atau beragama. Hei Muhammad, mergo kita niki mboten saged napa rukun gesekan terus Pak. Piye nak saiki kita nyembah pangeranmu, iki menawa nyembah napa Gusti Allah. Terus sira to awakmu hei Muhammad yo kudu gelem napa nyembah berhala. Tokoh-tokoh kafir Quraisy Pak, di antaranya napa Abu Jahal lan sakliyane pun dugini kanjeng Nabi ya Muhammad ta'budu alihatana. Hei Muhammad, awakmu nyembah pangeran-pangeran kita sanatan ing dalam setahun. Terus wa na'budu Allah lan kita nggih purun nyembah Gusti Allah. Lah sak badane niku kanjeng Nabi jawab ma'adallah. Kula nyuwun pangreksa tengene Gusti Allah Allah musyrika billahi syai'an. Kita mboten kengen nyirikake Gusti Allah kelawan suci. Wiji. Terus Gusti Allah nurunake napa? Surat Al-Kafir. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul dawu sapa sira Muhammad? Ya ayyuhal kafirun. Hei wong-wong kafir la a'budu ma ta'budun. La a'budu ora nyembah sapa ingsun ma ta'budun barang sing sira kabeh sembah wala antum abiduna ma a'bud lan sira kabeh wong kafir Quraisy yo ora nyembah apa sing aku sembah wala ana abidum ma abadtum wala ana lan aku yo ora abidum nyembah ma abadtum apa sing sira kabeh
sembah. Nah, teng mriki kok diulangi ping kalih, Pak. Niki penting, Pak, ayat iki. Sing nomor setunggal la abudu ma ta'budun, sing nomor kalih napa? Wala ana abidum ma abadum. Saestune pun napa, Pak? Maknane sami, tapi sing nomor setunggal la abudu ma ta'budun niku ndamel fi'il napa, Pak? La abudun. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' niku nduduhake napa? Kejadian zaman saiki atau zaman sing akan datang. Sing nomor kali, wala ana abidum ma'abatum. Niki damel fi'il apa ma'abatum? Fi'il mati. Artosipun Nabi Muhammad niku biyen saiki lan akan datang mboten mungkin purun apa? Negosiasi dalam keyakinan atau dalam ketahuinan. Terus ditutup napa lakum dinukum waliyadin. Niki artosipun napa, Pak? Prinsip pergaulan antaranipun tiyang muslim lan non muslim niku angsal konteke napa muamalat dunyawiyah. Perkara sing enten kaitane kelawan keduniaan, Pak. Tapi nek wis babakan akidah, nek wis babakan napa ibadah niku mboten angsal kompromi. Jelas nggih? Nah sakniki, Pak. Terus pundi hukum mengucapkan selamat hari Natal, Pak? Haram mboten. Mboten, ana sing duweni pendapat haram, ana sing jawab napa? Mboten. Nanti kok majelis takjil, Pak, ditangkoti tentang masalah napa? Hukum mengucapkan selamat hari Natal. Niku majelis takjil mengutip fatwa sing sampun dibahas kali MUI. MUI niku napa? Majelis Ulama Indonesia. Dianggap fatwanya MUI niku saged mengayomi semua ormas atau semua kelompok, sehingga gak usah Muhammadiyah membuat fatwa baru. Maka fatwa itu dicukupkan dengan mengutip fatwa sing pernah dibahas kali MUI. Soalnya MUI niku pun dibahas nanti kau sinen Profesor Hamka tentang apa hukum mengucapkan selamat dari Natal. Di dalam fatwa MUI, Pak, mungkin jenengan satu tinggali teng TCA tanya jawab agama poite kuat, Pak. Enten beberapa pertimbangan sak teringi pun MUI mengeluarkan fatwa yang berkaitan dengan apa mengucapkan selamat dari Natal. Sing nomor setunggal, Pak, dijelasake. Nah, interaksi antaranipun tiyang muslim lan non muslim dalam konteks muamalah duniawiyah niku mboten napa? Napa? Niki sing nomor napa? Setunggal. Sing nomor kalih, Pak. Nah, pun lebet masalah akidah lan ibadah niku sing mboten angsal. Sing nomor tiga, Pak. Dalam pandangan Islam, jenenge Yesus Kristus atau Nabi Isa, niku napa, Pak, statusnya? Abdullah wa rasuluh. Abdullah niku kawulane Gusti Allah. Nah, kawulane Gusti Allah berarti mboten mungkin Nabi Isa niku napa anake Gusti Allah atau salah suwijine oknum saking oknume Gusti Allah. Soalnya tiang Kristen itu dua ini kepercayaan apa, Pak? Trinitas. Trinitas itu apa, Pak? Nah, Trinitas atau Tritunggal. Trinitas itu three in one. Nah, jenengan kromo tembung three in one itu apa, Pak? Biasanya three in one ada sambuan apa, Pak? Jenengan pengen ngopi dulu, kopi sasetan ini. Three in one, three in one itu kan three, tiga in one yang dalam setunggal. Di sini apa? Enak gula, enak apa, Pak? Kopi, terus enak susu, makanya three in one. Nah, maksudnya apa? Trinitas niku maksudnya Gusti Allah niku saestune pun siji. Tapi Gusti Allah niku enggak ada tiga oknum. Tiga apa? Oknum. Oknum niku napa? Oknum niku pribadi.
Sing nomor setunggal diwastani Gusti Allah Bapa. Atau Tuhan apa? Bapa. Sing nomor kalih ibu. Ah, tapi nak Tuhan ibu niku sing dikritik Quran, Mbak. Tapi nak saniki pun mboten enten nggih sekte Kristen sing meyakini Maryam niku Tuhan ibu. Nak saniki keyakinan tiyang Kristen niku Trinitas niku sing nomor setunggal apa? Tuhan Ayah atau Gusti Allah Bapa. Sing nomor kalih Gusti Allah Anak ingin menikah Yesus Kristus. Sing nomor tiga apa? Gusti Allah Ruhul Kudus. Nah, Ruhul Kudus nak teng Quran dan Islam niku maknane napa, Pak? Sing secara umum napa maknane? Tanazzalul malaikatu wa ruh. Tanazzalul malaikatu wa ruh. Itu maksudnya apa? Malaikat sinten? Jibril. Tapi kanggo tiyang Kristen Ruhul Kudus niku dianggap napa? Allah piyambak. Berarti Allah niku enggak ada tiga oknum, Bapa, Anak lan Roh Kudus. Tapi sejatine si siji, makane napa, Pak? Three in one. Lah tiyang Kristen, Pak, biasane gambarno cerita nalika Yesus Kristus di baptis, enggak dibaptis. Yesus Kristus niku dibaptis, Pak. Sing baptis sinten, Pak? Baptis itu apa, Pak? Tiang sing badhe mlebet agama Kristen to pindah saking misalnya saking Katolik dados Protestan. Niku biasane dibaptis. Nah, tiang dibaptis. Nah, niku badan ya kados dibae apa? Tapi tiang dibaptis niku biasane nak baptis teng pundi, Pak? Nggih, maksudnya teng napa? Teng air, maksudnya napa? Enek kolam, terus saya baptiskan kamu dengan nama Tuhan Bapa, Tuhan Anak lan Roh Kudus, terus dicemplung noda saya di pendelepo, Pak. Niku napa? Pensucian dosa, maksudnya kelahiran iman. Wong dia niku dosa, mergo napa? Manisi dosane Nabi Adam. Lah dosane Nabi Adam niki mboten saged ditebus kejaba tiyang niku napa? Gelem nerima Yesus Kristus. Lah carane napa? Nerima Yesus Kristus kudu dibaptis di dhisik niku keyakinane tiyang Kristen. Lah Yesus Kristus, Pak, niku dibaptis teng pundi, Pak? Nah, niki angel, Pak, jawabane. Teng sungai Jordan. Teng sungai napa, Pak? Yordan. Sing baptis sinten, Pak? Sing baptis inggih menika Yahya Pembaptis utawa Nabi Yahya. Nek tiyang Kristen maskani Yohana atau Yohanes. Kan teng Islam ana Nabi napa, Pak? Ya. Ya, Nabi Yahya niku golehi dakwah, Pak. Golehi wong sing duweni dosa terus dikongkon to. Bacara tobaté disucikan dengan air niku, Pak. Sing diwastani apa? Pembaptisan. Mergo Isa utawa Yesus Kristus niku urip nalika zamané Nabi Yahya, monggo napa? Dibaptis kali Nabi Yahya. Nalika Yesus Kristus dibaptis kali Nabi Yahya, niku napa, Pak? Terus Injil nalika niku suarane Bapak teng langit niku napa ngucap iki anakku to putraku sing aku seneng. Terus Roh Kudus niku medhun, Pak, jelma dadi napa, Pak, manuk merpati utawa burung napa doro, manuk doro, Pak. Terus hinggap di pundake Yesus. Berarti nalika Yesus dibaptis niku enten tiga penuh, Pak. Tuhan Bapa sing memberkati tembuti teng langit. Terus Tuhan Anak ini menika Yesus Kristus sing dibaptis dosa nomor 3 karo Roh Kudus membo dadi napa manuk doro ta burung merpati niku sing diwasani oknum. Berarti oknum niku, Pak,
Allah niku esensine setunggal tapi duweni tiga pribadi. Nah niki teng akidah Islam masalah apa mboten, Pak? Mboten ansa. Allah niku duweni sifat, Pak. Sifatnya Allah napa? Innallaha Samiun Alim. Allah napa? Mendengar lan mengetahui taqdir ini. Tapi sifatnya Allah mungkinkah, Pak, membentuk pribadi? Tidak mungkin. Tapi kalau keyakinan tiang Kristen, Allah niku napa? Duweni zat, duweni sifat lan saged membentuk napa? Oknum ta pribadi. Makane Allah Subhanahu wa taala napa dawuh laqad kafara alladziina qalu innallaha napa? Tsalitsu tsalatsa. Laqad kafara alladziina qalu, teman-teman kafir wong sing duweni pendapat innallaha satemene Allah iku tsalitsu tsalatsa. Gusti Allah niku dianggep tiga saking oknum sing tiga, salah sijine saking napa? Trinitas. Oleh sebab niku, Pak, mempercayai diri napa? Isa niku Ibnu Allah niku mboten angsa. Niku termasuk si syirik. Lha niku pertimbangane napa? MUI. Terus salajengipun, Pak, teng ayat Al-Qur'an niku sedaya jelasaken apa prinsip ketauhidan. Kul huwallahu akad. Teng Taurat, Pak. Nih. Yesus Kristus niku sering muni napa? Shema Yisrael, Adonai Elohino, Adonai napa? Ikhad. Niki bahasa Ibrani, Pak. Tapi napa? Perot kali bahasa Arab. Shema Yisrael. Shema Yisrael itu napa? Isma ya Israel. Isma rumokno ya Israel, wahai bangsa Israel. Adonai ilahimu. Adonai itu loh, Allah itu ilahuna, Tuhan kita. Adonai ikhad, Tuhan kita ini kustung. Dan terus, Pak, ini tentang Allah. Nah, jangan tinggal di Injil. Ini mau tenangkan keterangan Injil sing jelas-jelas no bilih Tuhan niku napa? Trinitas. Artosipun teng Injil, teng Taurat, apa mana teng Quran niku mboten nenten keyakinan sing jelasake napa? Bilih Gusti Allah niku trinitas. Oleh sebab niku tiyang Islam mboten napa? Angsal duweni kepercayaan bilih Gusti Allah niku esensine siji tapi duweni tiga oknum, termasuk duweni kepercayaan bila Yesus Kristus niku putrane Gusti Allah. Niku. Lah saking niki, Pak, saking prinsip-prinsip niki atau pertimbangan-pertimbangan niki MUI napa, Pak? Mengeluarkan fatwa. Senomor setunggal, Pak. Natalan bersama niku, Pak. Sing dianggap merayakan apa? Kelahiran Yesus Kristus. Kaya tiang Islam apa, Pak? Ngerayakno Maulid Nabi. Niku kan tujuannya mengagungkan, Pak. Tapi karena dipahami tidak lepas dari unsur teologis atau keyakinan tiang Kristen, mongko nak tiang Islam derek ngerayakake napa Natalan bersama. Jenengan gawe acara, Pak, Natalan bersama utawa ndugeni napa gereja melok perayaan Natal niku hukumnya napa, Pak? Haram. Niku fatwane sinten? MUI. Sing nomor kalih, Pak. Dus pundi nak mengucapkan selamat hari Natal? Artosipun jenengan mboten derek perayaan Natal bersama, mau ngucapno selamat hari Natal. Niku dawe MUI niku termasuk barang syubhat. Syubhat itu napa, Pak? Barang sing samar, sing rombang-rombang, mboten jelas niki halal to haram. Nah, nek barang syubhat, Pak, niku luwih apik ditinggalno to dilakoni? Tinggalno, soalnya mendekati ke haram. Rasulullah dawuh napa, al-halalu bayyinun, barang halal niku jelas. Wal haramu bayyinun, barang haram nggih jelas. Wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Antarané halal lan haram niku barang rembang-rembang sing akeh-akeh menungso mboten ngertos. Oleh sebab niku
Nah, teng fatwane MUI lan disepakati kali majelis tarjih menggunakan kaidah napa, Pak? Darul mafasid muqaddamun ala jalbil napa? Masalah ninggalno barang kerusakan niku luweh diprioritaskan daripada napa, Pak? Meraih kemaslahatan. Maksudnya napa, Pak? Nak jenengan ngucapno selamat hari Natal niku bisa memiliki keyakinan bila Yesus niku nggih napa? Dilairno tanggal napa, Pak? 25 Desember. Apa maneh meyakini bila Yesus Kristus niku misalnya puterane Gusti Allah. Mergo jenengan pengen ngucapno niki, Pak, nyenengno misalnya koncone sing agamane napa? Kristen. Nyenengno kanca apik napa mboten, Pak? Apik. Nyenengno kanca ya apik kok. Tapi nah jenengan ngucapno berpotensi mengarah bahwa pemahaman teologi sing salah. Nalika nek ninggalno kerusakan kali mencari menarik kemaslahatan niku bertentangan, Pak. Sing luwes sing didhisikno sing pundi? Meninggalkan mafsadah utawa kerusakan apa maneh niki kerusakan akidah. Nah niku, Pak, intine. Sing nomor berikutnya, Pak. Nak jenengan, Pak, statusnya wong biasa kados kula. Mboten pejabat pemerintah, mboten apa? Politisi. Lan jenengan ngucap selamat Natal niku apa tujuane? Nah, politisi jelas, Pak, kepentingan politik. Nak pejabat nyenengno rakyate sing ora muslim. Lha nek kita, Pak, wong biasa niki melo-melo ngucap perayaan Natal iki keuntungannya apa, Pak? Ganti keuntungan apa, Pak? Oleh sebab itu, mergoni ku perkara syubhat nak iso ya di tinggal no. Meskipun keharaman ini jelas, Pak. Nabi nak jenengan nopo berek merayakan Natal niku jelas, Pak, haram. Dan niku, Pak, dan saat ini, Pak, yang terakhir waktu ini wis jam setunggal, Pak. Apa Yesus Kristus niku dilairno tanggal pinten, Pak? 25 Desember. Nah, untuk menjawab pertanyaan niku, Pak, kita kedah ningali Injil. Ningali napa, Pak? Injil. Soale tiyang Kristen niku kitab suci ini diwasani Alkitab, Pak. Alkitab niku ya aslinipun saking bahasa Arab, mergo pun diserap dados bahasa Indonesia, enggak bahasa Inggris ya, the Holy Bible, Pak. Tapi mergo teng Indonesia bahasa Arab niku luwih dominan timbang bahasa Inggris, sak niki tiyang Kristen nyebut kitab suci niki al kitab, padahal Alkitab niku saking tembung bahasa Arab. Nah, Alkitab niku ana perjanjian lama kali perjanjian baru atau perjanjian anyar, Pak. Dan tiang kitab suci ini tiang Kristen niku diwastani apa perjanjian baru, perjanjian lama niku kitab suci ini wong Yahudi tapi diterima oleh tiang Kristen. Oleh sebab niku Alkitab niku enek perjanjian lama yang niku kitab suci ini tiang Yahudi dan perjanjian baru niku tiap kitab suci ini tiang Kristen. Ten perjanjian baru, Pak, niku enten sing diwasani Injil. Injil niku enten pinter, Pak. Enten pinter, Pak. Sekawan Injil napa mawon? Barnabas. Napa? Yohanes napa male, Pak? Matius terus enten napa male, Pak? Napa, Pak? Ah, mboten nate ngelajen, yes, wajar lah. Injil niku enten sing diwasani Injil kanonik, Pak. Niki senajan bahasane angel jenengan krungokno mawon, Pak. Injil kanonik, kanonik niku saking kanon. Kanon niku napa undang-undang artosipun Injil sing diterima kalih gereja. Soale enten kuat Injil, Pak. Tapi saking macam-macam Injil sing jumlahe kuat sing diterima gereja niku namung sekawan, Injil sekawan niku diwastani Injil kano
Nah kita tentang Muhammadiyah hadis ini pun kuatah pak. Hadis ini saya diterima ini pun kedah apa hadis makbul atau sunnah makbul. Kriteria ini kedah sahih atau wahab sandoe maudhu wis gak oleh jadi sumber hukum. Datang Kristen bisa. Injil sing saged diterima niku namun Injil napa kano nik sing jumlah papat. Nomor setunggal Pak, Injil Matius. Injil napa? Matius. Niki sing pertama. Sing nomor kali Injil Markus. Injil napa? Markus. Sing nomor tiga Injil Lukas. Sing nomor sekawan apa? Injil Yohanes. Nah mau jenengan nenek sing nyebut Injil Barnabas, Pak. Injil Barnabas niku keterangane nalika nyeritakake Yesus Kristus niku mirip kali Al-Qur'an tapi kali tiyang Kristen niku ditolak. Kene apa? Soale gak termasuk Injil kanonik. Saking Injil kanonik niki, Pak. Enten malah istilah Injil Sinoptik. Pokoke jenengan perlu ngowe, Pak. Koko teko pada apa kesimpulan? Sinoptik ini apa, Pak? Sinoptik ini pun bahasa Inggris seeing all together, melihat sesuatu secara bersamaan. Kenapa? Soalnya enek Injil sing ceritane to narasine niku hampir sama, Pak. Iki menika tiga mawon saking sekawan Injil. Injil apa? Matius, Markus lan Lukas. The Gospel of Luke. Nah, Injil Yohanes niku mboten disebut Injil Sinoptik. Maksudnya apa, Pak? Nah, tiga Injil iki jenengan jejer, Pak. Koko ceritane niku mendhet tapi nah, berarti napa, Pak? Enek Injil Sinoptik. Nah, saking Injil Sinoptik niki, Pak. Sing nyeritakake kelahiran Yesus Kristus niku namung diceritakake teng Injil Matius lan teng Injil Lukas. Lan niki kula mbeta, Pak. Injil tapi bahasane Arab, Pak, mboten Quran. Ya. Ini nak dilagu, oh ya podo. Karo napa, Pak? Tilawatun Quran. Ning Injil sing kula tugas teng Mesir, Pak. Teng Indonesia mboten enten niki. Nah, niki napa? Injil. Niki sing didamel kalih tiyang napa? Kristen Koptik atau Kristen Mesir. Teng mriku, Pak. Nalika jelasake kelahirane Yesus. Jenengan rungok mawon nggih. Niki teng Injil Mata atau Injil Matius pasal kalih ayat setunggal lan sateruspun, Pak. Kula waos sih. Niki mboten Quran lho, niki Injil tapi bahasane Arab. Teng mriku dijelasake. Walamma wulida Yasu, walamma lan tatkalane wulida den lahirake. Apa Yasu? Apa ye? Sus, ya, iki kok enek kiai sing maknani Injil iki ngaji kitab kuning Injil kados niki, Pak. Tapi mboten mboten Quran niki yo Injil. Walamma wulida Yasu. Tatkala ni Yasu atau Yesus Kristus dilahirake fi baiti lahmin Yahudia ing dalem Bethlehem. Bethlehem niku napa? Kota ni Nabi Daud teng Yerusalem, Pak. Yahudia. Ing menika kota Yudia. Fi ayami Herodus al-Malik. Ing dalem mangsane Raja Herodus. Berarti Yesus niku dilahirake nalika niku rajane sinten Herodus. Idza majusun minal masyriq. Nalika niku enek wong Majusi saking arah timur, Pak. Wong Majusi niku napa tiyang sing nyembah api. Koja ila Yerusalem. Wong Majusi niku wis teko teng kota Yerusalem. Ko inin padha dawuh kabeh. Aina huwal Malik, aina huwal Maulud Malikul Yahud. Aina endi huwa yo mau anak sing dilairno mau Malikul Yahud. Dan mriki maulutan Yesus Kristus, Pak. Bahasane maulud. Kados maulud Kanjeng Nabi Muhammad. Fa inna ra'aina najma fil masyriq. Sak temene kita ningali bintangi anak sing dilairno mau
saking nama arah timur. Wa atainalan kita teko linas judalau sebatus kita nama saged sujud teng anak sing dilairno. Berarti kuncine nama pak. Miturut Injil Mata Yesus Kristus iku dilahirno nama pak. Nalika anak wong majusi nekani kota Yerusalem mergo nama pak. Ngeti lentang niki jenengan ilang ilang ngeti ya pak. Lentang dan iki kuncine pak ngeti nama lentang niki miturut Injil Matius jelasan niki pak cepet ya mergo waktune pentek. Miturut Injil Luka pak atau Lukas. Wafitil kal ayam nan ing dalam mongso-mongso niku saudara amron min Augustus Kaisar enek perintah sangking Kaisar Augustus sing Injil Matius muni Yesus niku dilahirno rajane napa pak Herodus. Tapi Injil Lukas muni Kaisare napa Agustus. Lagi kok beda keterangan bi ayyub tatabakunul maskunah. Jadi enek napa Kaisar Agustus niku ngetokno perintah supados saben-saben penduduk niku ditulis pak ataupun disensus. Berarti sensus yang biasane dilampahi kalih pemerintah niku pak niku pun enten nalika mangsa napa di masa Romawi sebelum masa bangsa Romawi niku pun pintar dalam tata kenegaraan pak. Jadi istilah sensus niki niku pun dilampahi kalih napa bangsa Romawi. Nanti kok bangsa Romawi niku napa menguasai Yerusalem. Terus wahadal iktidam al-awwal jaro idkana Quirinius waliya Suria. Sensus niki napa terjadi nalika gubernur negara Suria niku jenenge Quirinius. Padahal jami'u liyuktatabu mokul wahidin ila madinati monggo saben-saben penduduk niku kudu disensus sesuai napa pak daerah masing-masing atau daerah asalnya pak. Faso ida Yusuf aidon minal jalil min madinati nasirah ilal yahudia monggo Yusuf pak. Yusuf niku sinten pak niki nak teng Al-Qur'an jenengan mboten nemokno jeneng Yusuf sing ngene kaitane kalih ceritane Nabi Isa pak. Nak Yusuf mboten Yusuf sing nalika raja napa Firaun mboten nggih. Tapi niki Yusuf niku tunangane Maryam. Jadi Maryam niku pun ditunangno kalih Yusuf. Tibaan Maryam niku met teng padha karo Yusuf dereng dicekel utawa dereng ni. Nah, lagi wong wis ditunangan kok idep-idep met. Meteng nah, Yusuf niku wong soleh, Pak. Nah, iki wong aku soleh, calon kuwi gak tau tak apa-apa oh, kok wis met. Meteng nak jenengan duwe tunangan kados niku, Pak. Pengin melayu to jenengan tetep tinggal wae. Berarti wong sing gak bener. Tapi Roh Kudus, Pak niku. Nekali Yusuf bile Maryam niku hamil mergo Roh Kudus. Artosipun apa? Mboten mergo Maryam niku nglakoni zina. Oleh sebab niku Yusuf tasih setia, Pak. Lan bakal nglairno anak sing disebut apa? Yesus to Nabi Isa sing bakal dadi juru selamat. Monggo Yusuf lah kali Maryam niku ndugeni kota napa? Kota Yerusalem to Betlehem napa, Pak. Min Madinati Nasirah. Mergo Yusuf lan Maryam niku, Pak, uripe teng kota Jalil. Jalil niku kota Galilea. Galilea niku desa cilik min Madinati Nasirah saking kota napa? Nasirah. Makane Al-Qur'an nyebut wong Nasrani saking Nasirah. Kan inna Nasara sak temene wong-wong bangsa Nasirah. Agama Kristen itu saking jenenge ya napa Pak, agama niku berasal. Kotamu napa nang Nasirah. Ilang Yahudia saking desa Jalil teng kota Nasirah. Dugeni kota napa Yudia. Inggih menika kotane Nabi Daud sing disebut Baitu Rahmin. Iku berarti sing miturut keterangan Injil Luka, Pak.
Yesus Kristus niku lahir nalika enek sensus penduduk. Niki jenengan ileng-ileng sensus napa? Penduduk. Lan miturut Injil Matius Pak, Yesus dilairno nalika enek napa? Wong Majusi duge ning kota Yerusalem mergo roh lintang. Dah berikutnya Pak. 5 menit malah Pak. Ya. Teng mriki, teng Injil Luka. To Lukas niku dijelasake nalika niku napa? Enten ru'at. Ru'at niku pengembala napa Pak? Kambing yang rusuna hirasata lain. Sing tu pengembala kambing niku jogo wedhuse ala ra'iyatihim bengi-bengi Pak. Maksudnya napa Pak? Enek wong sing ngon wedhus. Ngone wedhus Pak. Nalika bengi. Nah, berarti enek tiga napa Pak keterangan. Injil Matius jelasno enek wong Majusi nekani kota Yerusalem mergo napa? Roh lintang. Injil Lukas Pak jelasake bile Yesus Kristus niku dilairno nalika napa? Enek sensus penduduk. Terus penggembala kambing ngengon wedhuse nalika bengi. Lah sakniki Pak, nak Natalan niku dirayakno tanggal pinten Pak? 25 Desember. 25 Desember niku musim panas atau musim dingin Pak? Panas atau dingin Pak? Dingin. Nah jenengan nate teng Mesir Pak, musim dingin niku diawali teng bulan apa? Oktober, November, Desember, Januari, Februari, April. April niku mulai musim napa Pak? Semi. Apa maneh Desember Pak? Nah Desember akhir niku puncake napa musim dingin. Jenengan semedi teng niku lho Pak. Teng niki mboten kuat Pak. Teng napa? Tembok. Kudu nggawa kuplukan kabeh Pak. Tangan kudu apa? Kaya wong ngedos niku lho. Saking napa? Ademe to dingin. Lah saking keterangan Injil kali mau Pak, Matius lan Lukas. Sing nomor setunggal, lintang terbit Pak. Niku kira-kira musim dingin atau musim panas Pak? Panas, nah musim dingin niku enek embune, enek macam-macam lintang gak kayak ketok. Sing nomor kali Pak, sensus penduduk Pak. Perintah saking sinten? Kaisar Agustus. Nak pemerintah duwe ni kebijakan penduduk di sensus Pak, milih musim dingin atau musim panas? Hah? Musim panas. Nak musim dingin, nopo maneh saben-saben wong kudu balik teng kota asale. Nak musim dingin Pak, melakukan perjalanan teng musim dingin Pak, rawan meninggal. Soale niku Pak, nak jenengan delok film lho Pak. Nak jenengan napa kula critake kan mboten saged bayang lho. Tapi najis dengan nate hidup teng negara sing musim dingin Pak. Wong naik musim dingin gue gak iso apa. Makanya di beberapa negara Eropa Pak naik musim dingin yo aktivitas mau teng negeri Rio. Berkuat apa Pak? Kademen. Nah di ini kok Pak es salju ini kok Pak. Nah melakukan harus melakukan sesuatu penduduk. Nanti kalau apa musim dingin berarti kebanyakan rakyat bisa meninggal. Tidak mungkin seorang nopo kaisar duweni kebijakan sensus nalika musim dingin. Sing jelas musim panas. Sing nomor 3 Pak, nek enek wong angon wedhus, wedhuse niku diangon nalika bengi. Kira-kira bulan muncul apa mboten Pak? Muncul. Lah nek bulan pas gak muncul Pak, ya piye nek ngangon wedhus-wedhuse golek suket niku angel Pak. Dan nah, bulan muncul musim napa? Dingin atau panas? Panas. Sing nomor kalih napa mau? Wedhus niku iso mulai suket Pak. Nah musim dingin suket niku mati to malah subur Pak. Ya mati kabeh. Soale napa ta? Demen. Artosipun Pak, saking keterangan Injil gak mungkin Yesus Kristus dan Nabi Isa niku dilahirno tanggal 25 Desember. Soale 25 Desember niku musim
dingin. Injil jelas no, sing mungkin Nabi Isa niku dilahir no nalika musim panas. Lah sakniki Pak, apa keterangane Injil kalau keterangane Quran niku sami napa mboten? Teng Al-Qur'an Pak. Nalika nyeritake kelahirane Siti Maryam lairno Nabi Isa. Siti Maryam Pak, mergo isin meteng napa? Gak enek bapake niku mengangsikan diri ila makanin syarqiyin ke daerah timur Pak. Wayahe pe napa? Pe lair. Wong wedok ngapunten Bu. Nek pe lair niku kloletan Bu. Segoleki apa lah. Niku napa kloletan akhire berteduh teng ngisore wit kurma. Terus Al-Qur'an dawuh napa? Wa husi ilaiki bijit in nakhlati tusokit alaiki rutoban jannah. Allah Subhanahu wa taala niku dawuh nalika Maryam niku Pak. Ping lahir napa? Wong wedok nek ping lahir niku wis kloletan kaya apa Pak? Apa maneh napa? Lesu bareng macam-macam. Allah Subhanahu wa taala dawuh napa? Wit kurma niku diangkat napa? Ngobah-ngobah atau diuyak Pak. Sepatus napa? Ah niku Pak. Poe utawa kormane niku cep. Blok kaya jenengan cek cilik niku Pak sing senengane goyah napa? Bajangan niku. Poe napa? Ceblok. Lah sakniki Pak berarti keterangan Quran jelasake bilih Isa niku dilairno nalika napa Pak? Wit kurma niku berbuah. Nek kurma niku berbuah kira-kira musime napa Pak? Panas enggak mungkin dingin. Berarti Quran dan Injil niku matching Pak padha nguwahi keterangan bilih Yesus Kristus utawi Nabi Isa niku dilairno musim napa? Panas. Oleh sebab niku tanggal 25 Desember pikir ta wis gak mungkin nak niku napa maulidane Yesus Kristus sama maulidane Nabi Isa. Oleh sebab niku ya wis gak usah melok-melok lah. Secara sejarah napa Pak mboten saged dipertanggungjawabkan. Secara kajian napa Pak? Sejarah mawon niku mboten saged dipertanggungjawabkan. Awake wis ngerti sejarah salah kok cek melok. Melok. Dadi ku mawon nggih kajian kita. Enten pertanyaan napa dicekapi mawon? Cekapi nggih. Jenengan takok ya apa sing ditakok. Nggih nang nggih Pak cepet mawon nggih. Gimana Pak? Terima kasih Pak. Kita sudah diperbolehkan untuk merayakan Natal dan Tahun Baru. Bagaimana sekarang adanya aturan dan juga pengamanan Natal dan Tahun Baru? Gimana Pak? Nggih, dan itu wis difatwakno kali Majelis Tarjih Pak. Nak diundang Pak, nak sing jelas dengan diundang di gereja Pak. Dikengken derek misa bersama to ritual perayaan apa? Natal. Teng mriko napa Pak? Melakukan upacara Natal to ritual Natal niku mboten asal. Utawa teng mriko joget. Joget dansa-dansa kan seneng niku. Niku jelas mboten asal. Napi nak jenengan misale diundang dikengken dugeni tetanggane jenengan sing agamane Kristen Pak. Wis pokoke mergo niki Natal jenengan muslim diundang. Terus diwene apa, Pak? Panganan niku asale mboten angsal. Selama makanane napa, Pak? Halal. Tapi nek wis disuguhi daging babi ya haram, Pak. Berarti nek dugeni undangan mawon mboten enten ritual niku angsal. Utama panganan niki diterono teng ngene jenengan niku angsal. Lah niki mergo wektune pendek Pak. Lah saiki sesembelian tiang Kristen niku halal to haram? Enek sing ngarani haram, enek sing ngarani halal. Soale Al-Qur'an dawuh napa wa ta'amul ladzina utul kitaba halal lakum. Panganane wong ahli kitab artosipun sesembelian niku halal kangge sira kabeh. Tapi pendapat sing kedua Pak, dua ini pendapat wa ta'amul ladzina utul kitaba halal lakum ayat niki pun dinasakh Pak. Kenging napa?
soalnya Al-Qur'an pun jelasake laqad kafara alladziina qalu innallaha tsalitsu tsalatsah. Wong sing duweni pendapat trinitas niku pun kafir. Oleh sebab niku nak teng tarjih, Pak, sing luweh aman yo hati-hati nak berkaitan apa sesembelian ahlul kitab termasuk wong Kristen. Berarti nak jenengan ditunggu, Pak, jenengan kan iso ningali kira-kira PTE niki tuku teng pasar kok disebleh dhewe. Nak tuku teng pasar nggih halal, Pak. Tapi nak dibleh dhewe niku luweh apik dihindari. Artinya semua nak teng tarjin niku diambil yang paling aman. Meskipun nenek ulama sing duweni pendapat nggih tetep halal. Mergo napa wa ta'amul ladina utul kitaban wa hilul lakum. Ini sakit banget ya? Pengamanan. Tak kira makanan. Oh, pengamanan. Dan ini pun mikirane teh Kapolri napa, Pak, meminta Kukam nggih ikut napa, Pak? Mengamankan sing biasane nak banser itu semua, Pak, kae cek biyen wis ngono. Nah, saiki Kukam itu bagaimana? Ya kalau sekedar mengamankan sebenarnya nggih mboten napa-napa, Pak. Tapi ketika mengamankan niku sing kedah hati-hati. Aja sampai dengan mengamankan itu dianggap wong-wong Islam niki wis gak toleransi. Utawa napa? Malah suudzon kepada apa tiyang muslim menek kokang ngamano pokoke anggere ketoke wong Islam nggo kopi langsung didek wis ki wong teroris lah ini sing berbahaya, Pak. Tapi kalau inti nih, kalau sekedar mengamankan, niku nggih mboten napa-napa kan. Tetapi ketika mengamankan, jangan sampai niku malah napa, Pak? Muncul loyalitas pada orang enggak pada orang Kristen. Akhirnya kan yang dijadikan korban kan tiang Islam. Soalnya tiang Islam ini wis elekan, wis pelaku teroris kabeh lah. Yang semacam itu jangan sampai dimunculkan. Nah, niku mawon. Dan kita tinggal limawan, Pak, tapi kata eko kam juga gitu, Pak, kata elo mungkin gitu, terus gak sampai lo ngunuhi lah, meskipun napa pengamanan itu ya enak sangune enak napa, Pak, terus makan-makannya pokoknya dijamin lah, Pak. Tapi nak eko kam itu kan cek itu ini idealis lah gitu. Nih, mungkin gak cekap ya. Dan kita tutup kajian kita kelawan wasan hamdalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.